esuk awan nang omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mitra anggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi
Supardi Intan Jaya. Bapak Oke. Supardi. Wilujeng siang. Wilujeng lelenggan. Mbak Endang, ayo, wong telu sisan. Iya iya iya, iya iya iya. Nek perlu Bapak Bayan Darno. Monggo dueti. Sewindu suwe lawase kowe lunga nduk rini ora pamit aku duh wong ayu pepujaanku ati susah mung kangen sliramu Bagus katras laku arep itu rasane pikirku awak lungkrah ra bisa turu wayanganmu rerindu atiku iya Rino wengi tak anti-anti aku tetap nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari hamung nduk riri kang bisa nambani yo Dek apet wong ayu telu Mas. tenan Mboten mriki jenengan. ora usah Karo diselani riyin paguyuban Bayan sekecamatan Sidoarjo, Bapak Ibu paguyuban Bayan sekecamatan Sidoarjo kasuwun foto pangeston darah teman sarimbit lajeng Aja semalam bagus tresnaku iki ra bisa layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu Sidan paguyuban karawitan Sinu Laras Gong Cermo Sirbit pimpinan Roko Mas Bayan Supriyadi Iya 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 Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku
Monggo keluarga besar Paguyuban Bayan Sekecamatan Sidoarjo, Bapak Ibu sekalian. Aja sumelang wong ayu, tresnaku iki ra bakal ayu. Ora suwe aku bali, bisa sumanding ana ing sisihmu. Rini, salam kangen. Saben ku nyawang fotomu, rasa kangen aku marang sliramu. Biyen ate andem tresno bebarengan ning kedung ombak. Saiki ada tanpa kabar kepiye waratane. Aku ngantu-antu muga liya dina bisa ketemu. Pancen kudu panyuwun kumring sliramu, rungono tangising ati iki. Lewat angin wanci bengi, aku titip salam kangen srening ati. Saben ku nyawang fotomu, rasa kangen jroning atiku. Biyen ate andom tresno bebarengan ning kedung
terusing ing desa marga aku anggoleki sing tak tresnani Mbak Rini ucul Surabaya terus adoe Mangulan lungane Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta monggo Mas Eko jebol ora ketemu aduh riniku dalem aja beda aku boten Mas terus bali nang Semarang kelinci kuwos ana kandang ja bengi kota saterusing ing desa marga aku goleki sing tak tresnani rini Bayanju Surabaya terus yang beli Mangulan terus lungane Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta. Terima kasih. jebol ora ketemu aduh riniku Dalem Mas Eko aja beda aku terus bali nang Semarang kelinci kuwos ana kandang terus
apa? Dewe sing Matur suwun Mbak Rini. Monggo Pak Darno. Nggih. Karena gampang motor. Pak Sugiarta Sugi, ada Pak Aryo, Pak Sandi, Pak Najaya, Pak Wali, Bang Renzo. Tekecakaken Kang Mas. Tak lelo, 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 leda. Pak Samiti, cap meneng matur sedanuwun anakku cak bagus. Marni Sindiane saka Jiraban karo bojone lurahe saka Monggo Bu. ngendi kan? Yen nangis Kok Karanganyar. ya ilang manise tak enjang. Bayane Giyanto, bayan Guntur Laras, Wilu Jelenggah. Wecup menangu anakku
jroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan bengi muga-muga Gusti ngijabahi sakapananggonmu bali bisa kumpul kaya duwe ngene. Aunono windonono kaentene ing pojok ing tresno balong nangka bebasane mung katon sliramu wae janelok tenan. Tak suwun rina lan wengi uga-uga kembang janji-janjimu aku kang setia satu tak enteni nganti saelingmu. Perlu sinden dhuwur medhun sisan. Ada Pak Bandi, Pak Bayan, Aten, ada Pak Lurah Indarja, Pak Bayan Zu. Masuk nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa karo aku, Pak. ya Pak Tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sakapananggonmu bali bisa kumpul kaya duwe ngene. ing tresno balok nangka bebasane mung katon sliramu wae asik ben selfie sih ya heeh foto sih Aja lali pamelingku uga menang janji-janjimu
Los. Radi maju mriki, Pak. Sesarengan karawitan Sinularas. Hey, hey, Chandra Dewi Albino. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kunan asmara yo wong manis sok maring usada rembulan ing wayah wengi nambahi keseng ati iki bebu dan ati neng ngendi yo wong manis kang tak anti-anti Sinularas. Luar biasa, Pak Lurah Indarja. Ayo sayang. Wong bagus aja sira nangsa. Aku teka gendong tresno lalangan asmara gawe sewu rasa nambani ati jiwa Kang Mas tentrem nang atimu aku setia ngenteni sliramu kangen ku bisa ketemu tresno suci manggia rahayu Pak Chandra Dekodo. Dewi. Hey. Mbah Ngati. Hey. Pak Sunar Deledek. Sinularas. Hey. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang ngandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi keseng ati iki ati kang yo wong manis kang tak anti-anti Goyang. Wong bagus aja sira nangsa
masih bersama Mbak Riri, penyanyi sing lagi naik daun. Ingin ku menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti. Tak pernah ku nikmati megahnya dunia, bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Duhai kekasih, hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku menamai di balik kawan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. mengapa daku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Tan Kantun Ketua Paguyuban PLA Kakung Gito Supatmo Ayo sing sayangku joget blimbing. kene ya. Ayo kene. Pak Guru, iki jangan joget. Jangan joget. Ayo. Nanti bar iki ya. Ya. Hari-hari berlalu Makasih Mbak Dewi Carmila. seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Mengapa daku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi. Ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing
anti-anti. Ayo Mas Bugis, dadi jogeti. Tresno diseseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa sada rembulan ya wangi nambahi kekasing ati iki pepujan ati neng endi Mbak Rini sing tak anti-anti sugeng rawuh Mas Domo. Konjuk panjenengan pun para parpandayang lintang asmara siang bang tolo latri manis
sing ati sejatiku bisa anduweni marang ya Sulastri. Jelitang wong ayu tresna mungkin naryo tombo susatro lebar wong bagus antep narasa atiku atresnaku tulus jroning kamu. Bludek wis tresno ora bisa dipisahno yen wis tresno ora bisa dipisahno.
Pardana, Pak Bayan, Pak Eko, nggih. Nalikane kowe ninggalke aku. Oh ya. Berebus milih rasane ana batinku. Pengen mangan rasane kaya ratoyan. Pengen ngombe rasane mandeg ning kulu. Wong bagus kembange jiwa ragaku. Aja gawe bingung rasane pikirku. Kadang tela bisa kena kanggo tangga. Kangen sing tak rasa sak jeroning dada. Tangismu sebulan guyumu rino wengi gawe kangen hatiku tololi lali saya malel tak edani malah katone moto Lila jane-jane aku lila nanging ati iki ora bisa kena sabening serwangi wayah mapan turu wange samu sing gawe bingung atiku. Heu Iya. nalikane kowe ninggalke aku berebut milih rasane ana batinku. Iya. Pengen mangan rasane kaya ratoyan. Pengen ngombe rasane mandeg ning gulu. Wong bagus kembange jiwa ragaku. Aja gawe bingung rasaning pikirku. Kadang tela bisa kena kanggo tanda kangen sing tak rasa sak jeroning dada. Iya. Tangismu semulan guyumu rino wengi gawe kangen hatiku talali-lali saya malel tak edani malah katone moto Lila jan-jane aku lila nanging ati iki ora bisa mendem saben lingsir wangi wayah mapan turu sembuh sing gawe bingung atiku. Ngapunten Mas Purwanto. Parwanto, coba Mas. Salalala. Ayo Mas Mugi, ini. Ayo ya. Jagat enjang wanci haangun ungon ungon terus ngalamun ngungon roh
wis mulai bareng aku. Surya Chandra Kartika mengku kaya Mas Bayan ngapunten Mas Bayan Agus ngapunten kula ajeng mrene marai udan sinularas nggih gas los tanpa rewel Pak Nolek iya sing di omah nyekel dhuwit arga apa? Sing di omah elek ecek. Lah arga nyawer apa arga apa kuwi? Lah sing di omah iki lagi ecek. Nek ning kono-kono jane yo gaul. Yo. Saya kaya rimarung sing tumancep sakjroning atiku lara ya Mas Mbak Endah timbang mikir kater aduh becek awu wong sumingkir iki tambah sak pupuhne ya Mas ya penak mendar mulai udan kok ya nik ya kowe nggo mobil kok beda nunut yo sak pupuhne pokoke ya nggih Mas Simen nggih. Mboten napa ndang mulih. Ajure
jroning sepi samun amung tansah katulung wayanganmu doni mas wong ayu Mana di mana kasih tularan Nalitan bisa lali saya hati rojet hati Allah levo mau wong bagus aksa sumanding ing pancaping metro iya tega sirani mas citra ingetan acitra ing janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnan Mas Agus sing di omah ki arep kowe rezeki ngenteni Mbak Nolek ngadeg. oke Mbak Nolek ngadeg sidene entuk rezeki. Yo. mongko kang mas katresnan aku bebasane dalam bisa Jundalan prasetyamu korban makin jiwa lan raga Nggih. Matur suwun Mbak ya. Aku ora nyawas jangan ndung. Ayo, pada sedur dan gayeng negene. Mohon izin. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku iso anduweni marang sang Yasulasmi Rasa kangen kang liputi linang berhati saksi upayane datan melinjani janji sabaya mati sabaya mati
Bantara ratri moleling manis sing ati setiaku iso anduweni marang sang Yasulasmi Rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi ubayane datan balenjani janji sabaya bakti sabaya bakti wong ayu tresno mungkin Aryo Tomo susah jro ning batenku wong bagus anteng rasa timu tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngarungi banyu segoro tresnaku ra bakal sirna senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ora bisa dipisahna yen wis tresno ra bisa di